Jawa Gus, pangeran itu selalu mengupdate apa yang ada di komunikasi Gus onten ulama onten aulia ingkang dipun maksudnya nggih kekasih pangeran nggih niku selalu diupdate dateng mana ini. Sopo sing dijumeni kalih beliau. Dan nek panjenengan sedaya niku saged marmaken Mbah Yai insyaallah teng mana Mbah Yai niku wonten panjenengan sedaya. Lah ngoten niku iso dadi lantaran pangeran maringi panjenengan makfirah. Ngoten. Mbah Yai ini konten panjenengan sedaya. Lha ngoten niku iso dadi lantaran pangeran